Aduh. Toli neng diana wong watu kok metune entut. Kentir nemen iki kentir. Watu kayak baru. Kon ngen duit karo nyong 100.000 pe kaya ora terima apa? Maaf wis ora. Darane nyong karo kon wani apa? Wedi apa? Kapret raine season iki. 100 kok. Melas to. Belat kok 100. Orang kok dompet, ora kakak. Mau petak selagena, mana ngesak. Pokoknya toh bonser. Ironi kupon. Kon pengen tak paksa apa lu pet? Kon tak paksa kon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Batir. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selenteng hari ini agak bersedih. Janganlah. Bersedih. Apa? Gembira. Lalu sepanjang masa. La. Menang ki ana wong mriyang dobrak dabrut kepret rene sisan tele kok. Dasar laka terima kasih ya. Mau dihibur kan? Jangan terlalu berlarut-larut dalam kesedihan. Ya karawan tangar mau ditunggu wong mriyang teli sing nunggu sedih. Ya Menu mriyang akhirnya. yang sisan. Kene padha. Kalau medeni temen kan. Apa kowe, Pit? Inna lillahi wa inna ilaihi nyong urung modar kok nyong. Lupit ceritane lagi mriyang ge. Oh, mriyang. Wis oli 3 dina 5 wengi. Angel telung dina patang bengi ngono to no. Primen? 3 dina 3 wengi apa 3 dina patang wengi? Ngono bang wong. Bisa melencatnya do nemen. Wong ngerawan waras. Amane Rawan waras mana yog-yogon mana kaya wong edan no. Paling endi ya kan? Yog-yogane maring Jati Gobor. Di Bogor. Maring Karangmulya, maring Semendot. Yang ngapal temen sih Kang. Astagfirullahaladzim. Aduh. Mangkane bocoran duwe Lupit ya. Ya bocone kok ana sing gelem primen wong raine be kaya siliteng kebo. Orangnya kasih di kebun. Sing mbut-mbut. Ya mendingan kaya wis wong melarat jepat gendong pecaratan. Ya Allah. Lasi ya. Wong ngising be ora tau. Si bisa. Ya wong ora mangan. Mangane ya rong dina sepisan. Ora diampas. Bebe luru turahane ngrapak wong bekas kayo. Anak acara Rasmanan. Acara Rajaban. Mudulan. Kowe. Lah saiki wis ora duweni ngasep kaya kae. Untunge ora duwe anak bojo. Kadang ora tak pikir-pikir kaya mbok. Bisa kena dong. Periksa kena ya katakan. Kena obat. Diperiksa. Apa? Diperiksa. Diperiksa kena maning anak waduh kowe langka duit. Winginane tegawa maring suket emas. Puskesmas. Regawan ning suket emas ning kana jarene dokter karo biduane ngomong. Bidan. Menene penyakit laka ki ya kaya kowe ngono kowe. Kayak medeni tem. Penyakit laka tapi kayak kowe ya. Untung tak konangan Bupati Entus kan dia ya dibiayani dia ya. Iya.
melasi nemen Kowe kena kae kena. Selendang aja ngomong sing ora-ora nyong iswin. Tapi Dimen tang. barang lupit balik Iya. nyong mono maning maring suket emas Terus nyong urung bidane ayu-ayu sih ya nyong pan periksa darah terus ke disuntik kok jendike nyong kok jendik penuduh dicucus ceplos getihe di periksa cek ya. lah biasanya ngerkas disuntik kan biasanya kan oleh mampet nang nggone alkohol Alkohol. lah kue kapuk entong alkohol entong lah ganang iya pas enteng waktu kue lah gandeng tangannya yang wis berdarah Iya. berdarah lagi kue ceritanya bidane langsung inisiatif melakukan inisiatif jendike nyong langsung dikecup tedimut Ben mandek gede ngono ya. tapi gede mandek lah barang nyong dinane maning nyong karo ngising mikir pimen. wong periksa darah be nyong jendike dicucruk nyong esepan periksa air kencing ya kan Lah harapannya Tapi apa? maksudnya. Harapannya? Harapannya apa? orang diharapkan apa-apa Lah kowe maksudnya bisa nih anjung-anjung ke tipe. ya orang periksa toh kan gak harapan-harapan Lah ya orang kayaknya ada unsur kayaknya. Lah wong jari saja di mood bayangannya mestinya sing ora-ora ya. pengasane Ratina apa iya Eke udan gerimis Grimis ya. berkah ya Kah? ada hujan gerimis Aceh Ikan teri diasinin. terus Adik menangis aja. Bulan depan abang kawinin. Tina ini gerimis Aceh ikan teri dimasak sop Tina kiye ora bae sindene keri orang nganggo cawer dunia tipati lele Larang. Dunia pati lele. Yen Lele sapi. Lelene sapira aku ya. dunia kon takone aja lelen Si Bimen. duniane sepira Oh iya ya, dunianya sapira. Iya, dunia kayak gue ya. iya Sedeke lele itu. Oh, si mati lele. Sing matil. Nang si matil. Kang Lupit anapa nah kayak gue ya sering obah tuh lo Semaur. makanya tak siap nak katil tak siap nak tengeran apa winginane wis tak foto gue gawe sampul Yasin ya Allah men Gusti Allah aja udah no melas oh Iya. mendingan wong Jati Bogor lagi sakitare lagi kepengen wuru wayang golek ya Iya. nanggap dewek ora kuat ke lurah-lurah kades pada urunan Pak Camat ya urunan ya kena gue bayari pajak pasti kayak remu kabeh para pikir-pikir miskin kaum dua apa yang perlu bantuan dunia selendang bangset kono ana wong Meriang kok. ana wong Dunia. aduh ya Allah Primen Yang keleput. Kemul apa? Dia kemul. apa Silikan. Elap. ya kemulai popok bayi ki kok kok di kemulai lah kasih di gue keprak kok di nah oke arane apa anak sesumbang sing arane panjak kangge kain nyarane Mori.
Apa selendeng? Ya ki arane Sumbangsi sing nyaro Nardi kae bocah Dino arane. Ki sekaligus nggo kemul, bukan sampe lak umur-umure ya kan nggo buntel ya. Ora rebyek. Kira-kira sampe nang muni pan mati ngabari kok Kang. Ente nyong siap-siap ya. Ya benar. Dan segala kanjeng nakoni yo. Niki mayite saya nemu mboten. Saya nggih. Saya nggih. Monggo kula aturi ndoakan kalian mayitipun Lupit mugi-mugi mboten dikebuki ning kuburan. Allahumma firlahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Nyong isi urip bangset nyarane donga cadangan ya. Aduh ya Allah, aku kayang pengen ke lagu apa sih karena ini lagu semangatnya Endus Umi yang namanya lagu Empat Cinta. Oh, Empat Cinta ya. Nyong mau ke dan nemen karo suarane Wawan is. Iya, top temen ya. Aku sing kadoan. Bimen. Kisi Hasan Irama kas jamu apa ya? Bukan kas ganti Yang ngertine kan jamu kas jamu cindil curut toh. Suaranya bisa apik nemen. Bolong nemen ya. Bareng nyong ngelirik mono. Ya Allah. Jebule. Ya Allah. Ayo ngadeg kabeh. Program kerja Empat Cinta dari Bupati Endus Umi. Mudah-mudahan lagu ini bisa menyembuhkan sampean ya Kang. Amin. Amin. Ya Allah. Amin. Yatim piatu. Dunia lah kasilite dunia. Serak-serakan temen bang sih. Primen ora Harno. Lawan dunia lah silite kepimen. Ora ki ndak udane mandeg. Oh kayak gue. Kayak ketongane kayak gue Mas. Iya. Taurang udane sing terang. Taurang udane sing terang. Sinden sing pengertian. Kesinden sing pengertian. Taurang anggar balik ngadang-ngadang. Dunia Lagi beriang. Si beriang tuh mati kata. Cepet mati kan. men Cepet mati kan. Lagi meriang kan. aku yakin akan Lupit tuli modar sing susah nyong lah nyauri utang neng warung pirang-pirang sih Remben. makanya mayit akan modar tuli ninggalna utang neng kan orang ditakoni karo melekat toh Malaikat. Utangnya telek-tek. eh Telek-tek utangnya. mungkin kamu gampang-gampang angel Gampangnya? gampang oleh utang angel oleh nyaur Soleman Apa kemana gue? anggar utang ngesol penyaure maneman si Grimsis Mis. dunia oh galak-galak cecek temenan Was. sikile lah Oh iya. Nggak usah kerja. Lagi meriang berarti gawe kena serbat apa wedang sing. mau tak gawakna serbet be Serbat. Serbat. Serbat gua apa? Dikompres. Dikompres pakai dikompres Iya. gawakna kompresor ya tak kompresor belakangannya ya Kang Belendung kok. ki kudune Bimen. nyong tahu Lupit Iya. Men. waktu meriang disit Tahu yang? marine lucu Mari sama. tak remit gijile Loh. orang kutuk kono suara Limari ya. pengen maning apa Kang oh jeblok siji wis ada jeblok liyane mana oh iya Peti Ya. sebelum nyanyi Empat Cinta ini perhatian ya Iya. masyarakat harus hati-hati soalnya sebentar lagi akan ada demo para preman-preman Preman demo. preman-preman itu akan menuntut keseimbangan kepada bupati tilek
ning eman-eman. Ya Allah. Imen. Sing arane wong mriyang kuwe menurut ilmu tasawuf. Tasawuf siapa? Halus. Oh, halus. Asal katanya dari sufi. Oh. Lurah yang goblok nemen ngaji tuh lho. Ya orang-orang hati takon. Oh iya bener. Siji ping siji pira apa lurah? Ya siji yo. Lah kaliane lah Kak. Ya lah. Loro ping telu pira apa Ya lurah? 6. 6 telu loro pira apa lurah? 6 telu loro. Heeh. 6 telu loro. Kok ditambah apa dikurangi? Sing jelas pertanyaannya. Ya coba kreativitasnya pimen 6 telu loro pimen. 6 telu loro. Kowe hari CM ki jo ngributi 6 telu loro. Tambah 8 pira? Lah 11 Tambah 8. 17. Tambah 9. Oh. Tambah 11. 28. Tambah 12. Kesiji sawitak pitu. Tambah 3.333. Sahaha lah itu. Raimu Apa? pasang nomor ora tau li be ngotot terus kunyuk kon. Ya ngarane Goblok engko delat maning kon harus ana operasi gabungan. ya orang pengen oleh pimen sih wong ngarane be pengen oleh dene ya pasang. Wong-wong kene pada goblok kabeh termasuk kon. Si goblok pimen. Pengen oli kok ora susah ndadak. Rong nomor telung nomor ge slendeng ge. Maksudnya pimen? Patang nomor bisa tepat. Orang meleset. Temenan gua. Sudah 3 kali aku traksi masalah ini. Itu. Terbukti. Patang angka ya. Terbukti. Cek primen sih kunci. Kowe akurat temenan. Akurat. Ya ora kadang-kala sem, kadang-kala apa kae ora aqua ora. Ben aku. Maksudnya kayak tepat patang angka. Tepat. Kon bisa. Bisa. Nung tahu dunia maring kon kita kudu. Dicatat ke KPK. Ya, emailan caranya. Para sohibul nomor ke pada 4 nomor tepat ke. Ya, ya. Putarannya kapan no? Ya ki jam 11. Bisa apa lemen ya? utek kriminal ya kayak kon. Jam 11. Jam 11. Tepat 4 nomor. Gue temenan ke pasangannya. Kira ngokenan diki nyoba ngomong aja glundang ketek raini sisan. Yang pengen pancal ndase bolong dadane kok ngepom pimen lemu. 4 nomor. Tepat. Lotangnya ini lotang. Oh, tanpa lotang pakai ini logika. Komputer anggone. Ora kok si komputer. Rumus? Ndak. Samsi. Ndak, samsi. Mediasi. Ndak. 4 nomor tepat. Ya wis. Cuman ada syaratnya. Syaratnya masangane engko dang wis metu nembe dipasangi. Kowe berarti 4 nomor tepat. Kok karuan. Masih Ora oleh duit tok nyok pasang oleh. Pimen sih? nyong ora cerita duit. Lah jarene iki metu patangan. Tepat. Lah nyong ceritane tepat patang angka, ora cerita duit. Anggerpan cerita duit ya nyambut gawe. Nyok nyambut gawe. Oh kayak tepat tapi orang metu ya. Nyong ora cerita metu. Iya wis. Ora cerita apa-apa. Tepat 4 nomor. Tapi masangane mengko dang wis metu. Iya. Tepat boleh. Tepat nemen. Ya wis. Ya wis tepat. Ya wis. Pas nemen. Sing waras ngalah. Jangan sekali-kali pasang sebelum keluar. Bukan pengen tepat. Lah metu cuma bayar sama. Nang berarti jam pasang kopiok dibuka di situ no milih pasang ono. Apa? Pasang kopiok. Sing cerita masalah kopiok siapa? Ora berarti. Nyong ki cerita nomor. Ada bae yang ku tahu Bisa ibu. kon menyebar maring kopiok maksudnya pimen kok. Para dibuka men nembak sih. Apa kowe maksud? Nomor kopiok. Ya. Kopiok kan nomor. Kon jare ustad ini bandar bekas bandar kopiok kae. Kancane si Ratman bandingan. Wong mriyang kowe Men. dicukut 4 perkara. Patang perkara ya. Siji dicukut rezekine. Bisane. Sing do ngene nyambut gawe dadi ora sih? Iya nganggur ya. Wong karena mriyang. Ya mriyang ora nyambut. Dicukut rezekine. Rezekine. Ping pindhone dicukut selera mangan.
Masakan enak kayak ngapa anger sing mangan wong mriyang ya rasane pahit. weh yang kono. Iya bener. Loro ya. Dua ya. Iya. Dimut-mut. Temut. Loro kan loro. Sing nomor telune dicukut rupa ayu, rupa gantenge. Bisane. Orang mungkin sinden kaya ya. Kon paes kaya gua mriyang ater paes. Ora ini cekuput to. Apa kaya Gunarti kaya mriyang ra ini bisa kaya di. Kayak apa sih? Kayak bokong babi. Oh, pernah niki. Ini harus bayangna kowe. Peti kayak pukul gedang kok. Ais. Si Purmaning blendo cangkeme kaya Mengsol ka. yang lagi si Desi sing kering arep mriyang perkungu kayak walang kerek. Enak kasih ngalap. Nggak ada. Iya benar. Yang keempatnya adalah sedang diambil dosa-dosanya. Dosane dicukut. Dosanya dicukut. Untung ya melu. Ya. Berarti kalau ngarep pengen dosanya dicukut, saumure urip tak dongakna mriyang terus. Ya ndak begitu ya. Enggak. Mriyang yang merupakan puncak daripada nyambut gawe kekeselen. Iya, ana ngedrop. Kadang-kala wong kesel gue ada hiburannya, hatinya berbinar-binar. Iya benar. Butuhan hiburan. Awake kesel, hatinya rapuh. Lah, ayo galau tatine. Galau itu kayak nyanyian 45. Galau kae benderane ku mlepet kang awe awe. Galau kae bendera. Gue. Kalau Bandung. Tetapi Oh. Ih. Liman kacang sih. tapi angger wong kuwe waras sawise mriyang rezekine dibalekna maning, rupa ayu bagus dibalekna maning, Ya. selera makan dikembalikan maning, tapi dosa sing wis dicukut karo Gusti Allah ora dibalekna maning. Kue nandakaken Gusti Allah maha welas kelawan asih kayak gue. Emane por ya. Kayaknya nggak biduan karo penyanyi dari Gunung Agung. Wah. Oma Irama KW 14. Oke, ayo Mas Bintoro disupport dengan musik yang begitu indah dan wagu. Yuk. Cek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang suaranya orang kayak Oma Irama kan. Tambahi volume nih. Ngeradan ngebas kok kayak cempreng nemen pun. Assalamualaikum. Kurang gede maning. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Para hadirin yang berbahagia. Kurang gede. Biasanya nganggone echo. Kurang gede. Para hadirin yang berbahagia. Ya. Pada kesempatan kali ini Nih. saya Ya. mengucapkan Kan. salam Nyok. Kayak bisa nih pada ribut kekeran apa, Pet? Kono gue. On ke udut we. rokoknya ada 2 teng. Rokok. Kayak sing arane bukan pan udut kayak wong sugih sisan kayak loro. Aja tahu nemen. Gedang. Ora kayak raimu. Apa? Rupane bae kayak Oma Irama. Terus Angger tuku rokok sisan. Sisan disulit. Dang, Apa? kayak mulane wong pada ruwet, Iya. pada ribut. Iya, primen. Soalnya ke wong pan ngemutna. Sampeyan mana-mana kena Kang? Lah ya kowe kakak kon biasa didorong kena sithik kok. Slow mo sisan kok. Jungjung.
Junjung. Iya, sing alon melas lagi meriang. Oke, pantalen dingin nomene. Iya. Nah, kayak gue bener. Pan perlu diguyang saiki apa? Aja kiri-kiri dong. Apa kon? Pederek. Si urip aja tujuan. Iya. Dang, Aja kiri-kiri. Dang. Apa? Kue masalah rokok kuwi lho. Rokok primen. Lah kon ora baca peringatan apa kae? Ya itu. Peringatan 17-an. Lah ora peringatan pemerintah, merokok membunuhmu. Rokok kena. Wah, ajaran gue berarti ajaran murtad. Si bisane murtad? Murtad pimen kan. Sing bisa membunuh gue rokok apa Gusti Allah? Ya Gusti Allah. Ya wis. Larang. Ya gue kan hanya peringatan, maksudnya biar pada sehat kayak gue lho. Aja Maksudnya sehat primen. ya indah aja kena ya. Wong udut. Apa jaminan? Wong Malang resing mengecek kesehatan nganggone Iya. udut. Si bisane? Berarti wong ngangger udut berarti sehat. Lah, Nyatane lah ke wong mriyang udut. Paham? tapi wong udut gue penyakitnya paru-paru. Paru-paru, iya Dih. paru-paru dang. Cari siapa? Lah, kena iya kok. Dokter. Ah, dokter saya wis dadi sekda. Apa kok? Apa pimen? Udut pun ini apa penyakitnya? Paru-paru. Paru-paru. Sing udut penyakitnya paru-paru. Ya. Sing ora udut penyakitnya rupa-rupa. Kayak banser aja semprit bae di gudegi lengeng kopok. Aja wes aja semprit bae Om. Keri nih keri. Bilang artinya karena sembritan kayak nyong biyen kelingan dang dicekel polisi apa? Rudak. Kelingan masa lalu. Maras. Trauma. Kemudian Islam. Jadi apa sih? Apa? Suruh nyanyi apa suruh? Kenapa? Daraimu kon ngadeg buku nyanyi mesti bayar nyong kan ribut kon. Ya bayarannya komplit nih kene ya. Alhamdulillah. Ora separo. Tapi wong wingi kon duwe utang 200 yang nyaur ya. Aja kiri-kiri nagih. Ah, tak kira-kira lagi premen. Kon biasa soleman kon tak. Utang yang ngesol nyaur eman-eman. Ya urung duwe. Ya. Urung duwe nyaur. Gue Yang ketika tak telem sih ya. umbrek. Isi nembak ketok apa? Beda yung takon naman ali urak. Ih, Brol-brolan. Enda warak. Udah dirambak. Panen kayak. Wong edan. Wong mriyang kadi Subuh. sambrut. Apa maning masalah udut apa maning? survei dunia Badan Kesehatan. Oh dasarnya angel jak ngomong nang. Kon sing ora paham. Ya ora paham keprimen genawit mau dimeweru nang nyong harno kabeh pada ngomong. Survei dunia apa? Lah WHO Lembaga Dunia Lembaga Kesehatan. 15% gue penduduk dunia meninggal karena merokok. 15% mati karena udut. Iya. Berarti sih 85% modar karena ora udut, goblok. Wah, jor bewes lah. Jor bewes. Nyong ke wong NU mulane merokok. Lah kene pompa bensin Pimen. Sepimen. nang Perpetina, Pertamina. nang hetol-hetol, Hotel. karo nang kentor-kentor Kantor. ana tulisan Tulisan apa? NO smoking, NO smoking. Kain Kayak no. no ya. Goblok raimu. Orang ngerti kemodernan. Sing kurang aku. WhatsApp diwaca apa? WA. Nah, NO diwaca NO. Kaprok raine sisan raimu. Ya ora. Ora Kan goblok. no kon sing goblok umpamamu. NO. Ya goblok. Goblok. Kan no. Goblok. Tak goblok. Sedang goblok. Dunia kakean wong goblok. Gitarnya ning endi? Ketinggalan Jakarta. Raino. Mas Awan ada Mas Awan? Ada. Oh siap. Oh barano berduet. Lip sync Bapak. Bisa kon ngomong oh. Baik, para hadirin Kon semua. mangap-mangap bae ya. Niku sing juara Mas Wawan.
Kayak Kali lemes ini barangan ada- awawan, kayak lemes kon. Orang. Wis kon menang rambut wis, kalem. Karena Karo cengkok. menang cungure kayak Roma Irama. Ya kowe ya. Iya. Mas Wawan. Wujudnya ganteng. Tapi nasib kayak pasar kremping. Iya. Anak wong rokok bisa singso. Ya kontok. Nyontok kok. Iyalah. Yang ning ora wong kentir ora sih ya. Apa? Ning ora wong kentir ora bisa. Berarti agar kon ngarani nyang wong kentir, Iya. berarti kon luwi kentir. Sih bisa. Soalnya agar nyora kentir kon orang baduk kok kunyo ya. Lagi nyang lurune duwite kono, gawe sandang baduk raimu. Iya. Teng. Apa? Anak Mas Wawan. Mas Wawan. Halo, Mas Bengi. Awan. Halo. Halo, iya suaranya Mas. Kudune kayak apa? Ndase Hasan diketok del. Kali tempelan yang nggak pakai Mas Wawan. Melasi. Ya, lagunya apa? Saya minta lagu gala-gala ya. Tapi sama ini penyanyi sing gering tahunan kayak Gesek Wais. Mbak Desi. Tangi Des. Gesek. Nah, harus kena tipis digesek. Nang tengah Des kon Des. Nah, Ya Allah. Diapit dijepet. ya. Mas sampean Mas Wawan sampean bisa suaranya bisa kayak Bang Oma Irama, latihannya pripun asal usule niku. Latihannya kulo seneng, Mbah. Iya terus. Kulo seneng lagu-lagune Bang Haji Roma Irama. Terus kulone latihan tak coba tak pas-pas ke. Masya Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Truelu. Assalamualaikum Bang Haji. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wah. Alhamdulillah. Insyaallah Bengek. Malam ini kehadiran Bang Haji Roma Irama nih. Iya, saya. Kayak wong pedesan sampai. Saya minta lagu gala-gala. Iya. Coba dulu kayak apa kompetisi le, suaranya kayak apa. Rohim, kau aja sentimen. Gue mikir Hasan diliriki. Tapi Hasan sudah masuk ke dalam TV kemarin ya. Alhamdulillah. Manjing maring TV, metune TV ini pecah ya. TV apa saja Pak Hasan? Trans TV, Trans 7, MNC, Antv, Global. Sangat luar biasa Metro. ya. Luar biasa. Juga termasuk Waduk TV yang baru. Wah luar biasa ya. Tilik Desa Kecamatan Surodadi dihadiri oleh Pak Jokowi. Ya, luar biasa. Luar biasa Pak Jokowi. Dengan wakilnya Pak Yusuf Kala. Luar biasa. Seledek ya. Wajahnya seperti tengkorak ya. Tengkorak. Nah, bagus aku. Nah, juga sengaja mengunjungi Kades Jati Bogor yaitu Donald Trump. Ya. Luar biasa. Sate kemanteran enak nemen ya, Bro. Itu Donald Trump ngomongnya apa saja, waraimu. Rambutnya bisa apik nemen ah kayak ih yang bisa kayak romanis. Ya. Kayak siapa kayak sing mlaku kayak. Apa sih? Nah, ini saya apa ini Tilik Desa ya, ramai sekali ini ya. Tapi saya tidak disebut-sebut oleh. Sabar ya bos, sabar. Waduh kayak di Lembok ya bos. Bubar Pak Presiden. Kerja dan kerja. Wah Pak Yusuf Kala. Enggak. Hati-hati Pak. Bang Komar mari-mari. Selendang. Selendang kayaknya nang kene kunyuk. Ya Allah keprimen babi. Saya kan ngomong mesra sih. Baby. Oh baby. Beb.
beb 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 nyangge salukune meriang soten lagi susah selendang ya kan susah meriang orang nyata susah kemuyu yang dipopong le kayak ngapa kowe dikere dudu dipopong Sia-sia temen sih ya. Bibir kurang. sampean tolim meriang orang mari-mari sampean perkara apa ke wong ning negara Purwamadenda negara ning Nyong lagi padat diisukan anak kabar sing lagi viral lagi heboh anane Peti Pandora selendeng iya lupi kon aja melu-melu meriang aku nyup wong meriang besi kolong itu niku sirik men sampean wis kang yakin apa ngersaman mati ya Nyong sing susah lah kan sih gelem duduk nang kuburan sih Susahan. lah wayang golek Alang biayanya soalnya. wong pada seneng rebutan Peti Pandora Nyong iki dipitena jare ning omahe Nyong ana Peti Pandora kenggo omahe Nyong pan dibongkar rendeng sing penting kan oleh ganti rugi ya ora oleh ganti rugi ora apa Nyong dituduh ngumpetaken peti wasiat sing arane Peti Pandora rendeng mulane Nyong kaya susah nemen-nemen kaya kiye sampai dah orang lilir tak kuyui temenan sampean Nyong di dolonan yang ngiringane lawang ya kenal ya kasar Ngalon tengah. wong ngerti Nyong ora apa-apa kasar kok ngene Nyong langka wong maning kae wong anak tamu deng Assalamualaikum dijawab deng Waalaikumsalam Pas. kula nuwun monggo niku sinten kula sinten kula nuwun niki teng mriki dalem lupit ya nggih Nyong tak mancing oleh mancing oh ki lawange dibuka picek matane wong lawang laketang gebe dibuka goblok lawang pring ya wis tak buka bae ya Lawang pring. Lawang. anak wong raine bisa kaya wong raine kaya codol syuk nembe tekas muni kae prengasane Tak ribut ana. kon arane siapa Nyong arane kepala semangka ndak semangka kula nuwun monggo sinten niku kula sinten kula nuwun war mulak rompal untune kok temenan ndas bisa gede nemen kaya kiye ya di
mbok kene kon ari babarna maneh kon jahitan pira? Ya ora ya. Me lagi apa-apaan lahir nanyong kanyong dase cilik kok. Si pentil sih. Oh iya. Terus bareng wis metu nembe melar. Goblok raimu. Arane kon sapa? Kon dingin orane sapa? Tamu kenal tule kok kunyuk. Ih kunyuk-kunyuk ki wong ya. Sing raine kaya kunyuk ning kunyuk. Nyungta. Raine kaya Rano Karno. Kaya limbat ke. Limbat. Limbat. Kon arane sapa? Nyong. Ya, kenalkan nama saya Cristiano Ronaldo. Pemain bulu tangkis dari Surodadi. Ngawur. Aku pantakon peti Pandora. Jagong dingin, ngarana wong Merdayo. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi tanpa hati iku anak lima perkara kaping pisan maca Quran Tembriki panggonane peti Pandora. Iya, tenang dingin tenang, pasukan kon ngenteni ning jaba. Beres bos. Ke Lurah Sidoarjo Rawu. Lurah Peleman. Ya, Ya wis kalem. ya, Teka meneh, iya. gawe telembuk pelit. Hush. Delat maning mah ditertib benang kok. Kayak gue ya. Hai, kumpul, tenang. Billahi sholatan Biolane oktav bawah. salat wengi rakonan kabeh telu wong kang saleh umrana ate papat wonten ireng ingkang luwih mak pikir wengi ingkang suwe sama wonge ramun bisa ngakoni insyaallah Gusti Datang sang utusan. Kenyong meneh soten. Kaya ora miyatani bos. Lho kene ya peti Pandora nyimpene gone omah gubuk reot kaya kae. Wis panrubu maning. Wong jaman saiki bisa bae. Kuwi sing arane mani sulapi. manipulasi Manipulasi.
manipulasi data. Biasanya wong kaya kuwi biasanya mburine ana backup ana sing ndombani. Bisa jadi markas bos. Markase omah gubuk tapi mburine kowe wong sugih. Soalnya sekarang peti Pandora kowe jeroane isine Mas Picis Raja Brana berlian. Duit pirang-pirang duit. Harta karun bos. Nah iya. Mulane kon meneng bae cakaken cocot. Ya. Kari nurut bae. Sing penting bagiannya bos. Beres. Sawerannya aku dibagi ya aja. Kenyong menesoten pantakon karo kon oli. Ya oli. Hubungan nemen jawab be. Ayo manja nemen ya. Iya. Lebay. Kenyong menesoten pantakon karo kon oli ya. Iya. On pantakon apa sih? Dor. Aja tiru-tiru. Nyong ya ora tiru-tiru ya. Wong nyong ya bisa ngomongan dewe. Ora tiru-tiru. Nyong pantakon sing arane Lupit ndi? Yeah. Weh. Mati. Burung. Pateni sisan apa? Hihihihis kemuyu. Kemuyune kayak ngemut rinso. Lah sampean kowe mene-mene soten kowe maksudnya pan apa? Pan ketemu karo Lupit, ketemune karo Nyongo. Moh sungkan. Ora pan wakil, ora. Kon potongan deleng rai ini, kon rai ora jujur kon. Rai tukang selingkuh. Tak sawang penang weteng ayo enek nemen. Pecinane tak kaya kowe ae tukang kopiok kon. Nggih. Prengasane sing delengna nek mung kontok apa? Ki nyong ngermoni orang hormati tamu, nyong raine kon pan mutah sing mau temenan. Be mutahe nden ping 7. Oa. Maksudnya apa kon? Aja duga lo. Ya ora kenapa? Ki yang meni yakin, ki meni mereko. Sika kon tamune ning sembrek mene. Nyong tuan rumah dikongkon. Ki lah kasuguhan apa-apa. Lah kon tamu ora ngerti gawe kena sing ditamoni pelarat cepat gendong persyaratan kayak kiye. Tanggal tua ta. Sapa selendeng Ahok. Bocah kayong kami Ahok kan. Kowe mbok kan tamune pengen nginung. Kowe ning talangan apa kasudan. Kowe panyudane diwadahi selang toli cong-cong naneng telake. Gimana? Apakah ini baik dasing langsung aja nang panyudan ya? Uyuhe nyong bae iki hangat ke. Gelem. Wong mriyang pe ngomongin ning watuke sinek ya. Reimu maning. Mana nginung banyu uyuh. Yo, bojone nyong bae seneng men. Nginung banyu uyuh ya. Sing metu ra uyuh. Mung disedot selange tok. Kita dudu uyuh goblok. Lah iya mulane. Tapi kan alatnya pada. Nyong ora tau sih. Aduh, berat. Belasi ya ora tahu ya. Ki kae ki bae. Ki Lupit timbangane kon ora kuat ngobati. Ora kuat meriksa kena. Maring rumah sakit
maring puskesmas ya kon ora mampu membaduk pelaka. Kowe mengko kuwi sih nyungta pahlawan. Hati-hati bos. Nyongki wong dermawan. Ke kakange kon tak gawa menyong ya. Tak gawa. Tuli mengko anggar wis mari tak balik namanya. Kang, ada penawaran bisnis besar Kang. Apa dan sampean ke proyek ya? Pan digawa karo ndas semangka. Bagola apa? Pan ditumpakna katil. Wis disiapna kuburan. Wong nembe 2 menit wis fitnah. Oke. Kon terus terang bae mene kenang apa butuh nemen maring lupit. Iki ya. Kita rani terus terang. Maaf demi maaf. Kemiki setelah saya mengucapkan pembukaan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya mukadimah. Ngomong-ngomongan nembe salam. Kon agamanya apa sih? Sompok. Nyong agamanya Islam. Kon sih agamanya apa? Ya Islam ya. Islam temenan apa Quran? Sembahyang subuh pirang rakaat? 4. Ya bener. Pilih parah. Wong sembayang subuh loro yang muni 4 kok muni bener berarti kon sing ora Islam goblok. Sahabat anak pira? Raimu pancen kita kone sahadat apa sahabat? Yang andel kayak kowe ngaku Islam. Sahabat. Sing berimen sih? Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kenyong sekolahnya S2. Weh. Dokter apa tuh? Doktor. Nyompe dokter. Dokter apa? Dodok karo dotor. Tukang kopyo. Kue sahadat. Sahadat nang Abu Bakar Umar Usman lawan kajian Leo. Kajian. Sama. Miki jare kon sahadat siapa? Abu Bakar Umar Usman Jali. ini kaji Ali. Wong arep ora kok kaji goblok. Ngarani rukun Islam ana pira? Sing pertama, Ya kowe miki sing ana kaji aline. kowe nang sahabat tuh. Sahadat goblok. Sahadat primen maksudnya? Abu Bakar, Umar, Usman, kaji Ali. Mulane sampean ndase kaya semangka ya. Kopyor sampean. Salat meloro. Sahadat. Nomor pira? Siji yo. Ya iya bener. Nomor 5 nih. Nomor 5 nih salat. Sahadat nomor 1. Sing nomor 2 nih salat. Wudu. Kaji. Kan sing nomor 2 nih rukun Islam kaji. Kudune salat to. Cari siapa wong akeh wong pada munggah kaji be ora sembahyang gak ribut. Ning nyong birang-birang. Arane kaji Muhammad Tomat. Kaji tomat siapa? Pan mangkat taubat bareng balik kumat. Kowe lupit, kowe jare munine koneng lak-lakane, koneng cangkeme jare mengandung kunci peti Pandora.
mulane mengko Lupit pantak gawa armone Lupit gelem bae diweknape karo nyong wis diutahna kotak njaluk mangan pira terus kok plotak mau kotak upae umahe kon pantak dandane pantak renovasi pantak bedah soalnya umahe kon gue tidak layak huni tak gusur paham tomongna karo kakange kon Kakangnya nyong lagi meriang tomongna Remo ngomong dewek mana lah ngomong dewek apa kon nyong ora apa-apa kok pecicil maksudnya apa kon Mulai ya. Aduh. apa kon Iya kudu. nyong ora ngomong apa-apa kak tapi hatine kon ngomong Miki ngomong apa nyong jari dutang 50 kapan nyong dutang 50 nyong ora ngomong muni sampean dutang 50 ora apa Kang nyaur mene nyaur angger sing dutang sampean sing nyaur sampean no mene kon sing nyaur nurut bodong dong nurut nyaur nyaur tak ganti Para utang nyawa. nyong utange pira 50 ora utang ora apa aja gledek-gledek kon nyaur pan gledek-gledek gelut ya kena kon potol siunge kon sisan iya weh nyaur malah anarkis nyong tak ngerayu si Lupit ya ayo endi si Lupit oh kiye nyaur iya tapi duitnya anaknya atusan malah luwe yo apik ya weh ya sip jujur loh kayak reka-reka kon sekerasane nyong meni nyong utang kok nyong jujul karo kon ki perngasane nyong adol apa kon tuku apa jujul ora mas nyong kan duit atusan iya dari mulai nyong dutang 50 padahal ya ora semuni padahal ya ora 50 kan ya wis 50 wis ya wis lah angger nyong utang 50 tuli nyong nyaure duit atusan berarti sampean balik namene kon balik namene 50 to nyong ngene maring kon 50 iya jare kok nyaur lah keprimen dong sih kayak diulangi apik nantinya apik ya kan kasar ya ora apa-apa remo kan keme kau main duitnya ya gandeng 10.000 Miki 100 ya mungkin ndole mrojol ya pimen kayak 100 ya kan sampai jari munine seolah-olah aja muni seolah-olah ya wis dutang kan 50 ya nyong nyaur 50 ya sek an duitnya atusan ya mene jujul mene kok nang wong nyaur be seolah-olah lo kan jujul mikir kira-kira nggak seolah-olah jujul ble keprimen sih dong sih kowe mikir duitnya nyong 100 mene sing 50 mene balik kena jare kok nyaur dah pimin dong sih nyong dutang 50 nyong duit 100 digawa sampean ya balik namanya 50 toh sih gua apa lah jare dutangnya 50 bener tapi kon main duit mari nyong pira 100 mene balik kena lah salah kok kenang apa kau duit 100 sing wek nang nyong dudu salah nyong wong wae kayak matine ora mancing neraka ya jambu ribut apa Anjing gimana gitu? apa kon kayak ora ikhlas kon ge ora ikhlas ge sem kupon Samsi. Lupit kayaknya mana nih soten pan luru kunci peti Pandora sing ana ning cangkeme kontak gawe ya otak operasi tak cangap ya kena otak cukut tang
Selendang Nun yang dibalang nak koneng raine buta sing dase kaya semangka iki kondulipan olin nang yang tiga wadeng nyong ta oli-oli ba Los. tergantung sampean apa kon kira-kira ora kuatir mbok nyong cangkeme dibedah cangkeme disuwek ya ora apa-apa ya dijahit Pati apik. nyong ta bukan ya siapa ngerti sampai disuwek cangkeme bukan malah dadi raine dadi bagus Brongos. Wajah nyungar. Nuwun sewu nyongge waras-waras dadi mriyang nyondang elingna karo kon ya Ponggawa sing arane Peti Pandora kuwi arane pe Pandora pan tumuju marang barang sing arep Dora kuwi goroh kuwi mung ana ning negeri dongeng kuwi mung ana kuning amakna kiasan Duh. Ini watuk sapa? Sing watuk kae beidune maringi nyong ya kaya kreatif nemen. Watuk kreatif. Toli neng diana wong watuk kok metune entut. Kentir nemen iki kentir. Watuk kayak baru. Kon ngen duit karo nyong 1.000 pe kaya ora terima apa? Maaf wis ora. Darane nyong karo kon wani apa? Wedi apa? Kapret raine season iki. Belat dengan satu. Orang nggo dompet, ora kakak. Umumnya mikir. Mau petak selagena, kena ngesak. Pokoknya toh bonser. Ironi kupon. Kon pengen tak paksa apa lu Pit? Kon tak paksa kon tak bopong kon tina saiki ora urusan apa-apa kon tak bopong temenanan Jelendang Nun nyong panti bopong jajal lo anggar kuat Selendang Nun gerak le mo nyong panti paksa botong untuk ditekel dipaksa ketok gulune sikar cangkeme kunci peti wasiat dicugut siap dibawa dengan dia pati kawan dengan dia tobrokon iya ya poet ya Matane. Mencolot kok merem. Pimen kowe lho. Ada ngebrak ya kali. Allah Semampir nang perangasare nyotak balap yang jebule kayak mau nyong sih hebat teman ya lupit kayak kiset gunung Arab langsung balang akan kuat jadi warase padahal lagi sikat toh kayak singarane wong mriyang mikiraken nasib rakyat ya kae lurah lupit kae ya Allah Masya Allah
meriang tenagane kesel dongene aya wene istirahat aya wene isi menghibur rakyat endah pada seneng masyarakat jadi Bogor sekitar endah pada nonton wayang ya Allah sing dodol pada payu ya Allah sing randa-randa yang bukan ketemu jodone ya sing perawannya ketemu jodone berkah Pak Lurah berkah Pak Camat semua kades-kades kecamatan Saradadi iya kon iya wong antri raskin wong mriyang be bisa apa sih ngatasnya kok itu ing atase piye ya maksud ing atase wong mriyang baik bisa gelut kayak kowe bisa nek ing dhuwure siap ya kan apa saja wan ya ing atase ning atas nang bahasa dhuwur Indonesia Bisa gini-gini ngomong. ing dhuwure gendeng wong mriyang bae bisa semangatnya kaya setiap keringat yang menetes oleh orang itu si Lupit akan dihitung sebagai ibadah wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin luru wong ikhlas kowe kangelan nemen hanya orang-orang tertentu yang bisa dikatakan ikhlas kowe berarti unsure loro jud karo syuhud jud itu berarti loman syuhud ora rumangsa kelangan jadi wong ikhlas ki ora rumangsa kelangan persis kayak wong ngising ikhlas kowe kayak wong ngising si pisane Pak Lurah Harno iya Lurah Terong enje penjenengan bubar dahar terus pripun belet ndobol maring WC wonten sing ngongkon mboten ya mboten enten nggih iki mboten enten mangkat piyambak nggih anjir mengko ngertaine wis metu kira-kira pan diitung istaine nyong pirang oneh ayo mboten ya ora lah itulah ikhlas maka dari itu saya mau atraksi pencak dengan kombinasi joget jaipong silakan tepuk kaki semuanya alhamdulillah atraksi Patir. lunga kan ini ini atraksi lunga ganti kostum mau nganggo pakaian dinas ora kaya kono pakaian dinas gade kena nyilih biasa kono nah ya iya kok preman pada iri kalau polisi Om polisi boleh nggak pakaian preman orang boleh nggak pakaian polisi mana demo ya Allah ya. gagah ya gagah nemen ya lu kok nemu ijo kayak londok nemen ya londok ijo kayak gini yang seragam NU tahun 26 lahir NU iyo benderane NU gambar aja jagat raja jagat ndak kon kene meneh gambar aja gambar Remi ya arah ya Allah
Lunyu ya kayak kasudan kayak lunyu. Sukses ya. Iya, arane. Sendale anyar ku ya. Siapa? Oh, sendale kerpil. Iya. Nyolong masjid apa? Sika, nyolong masjid. Winginane ceritane anak wong pincang mati. Oh, terus Aku tak cukup sendale siji yo. Sisine sepatu sih. Awas. Akeh wong pada joget jaipong tapi campur karo pencak ya. Blampang, blampang, tulak bantingken. Mundur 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 maju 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 mundur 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 maju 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 jaipong jaipong temaning bleguk bleguk. Eko ya. Oke. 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 Siap, 1, 2, 3. Belakang, belakang, tulak bantingkan. Mundur, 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 maju, maju, maju. Mundur, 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 maju, maju, maju. Jaipong, jaipong, temaning bleguk bleguk. Aduh, kayak ora kuat. Oke, lagunya njaluk lagu Sunda, Kalangkang. Nanti setelah Kalangkang terus tetap demen permintaan lagu dari Bapak Kades Sidoharjo yang sudah sawer 1.500.000. Alhamdulillah. Ya, temenan gue. Kata duit akeh nemen. Blastar nemen kepras kurang duit be mesti tuku. Ya. Ciro lupa ya. Asik. Alhamdulillah. Semoga berkah masyarakat sewilayah Kecamatan Surodadi dan sekitarnya. Allahumma amin. Awas joget jaipong. Aduh nendang trotoar batin. Ngecucung bae. Jare panti bantu gubernur jebulane ora. Dadi dalane mung prakat separo batir ya Allah. Engko dandane sing penting badak kena liwat dingin. Engko taun 2018 engko digarap njaluk tongane batir. Aduh ya Allah sikile ora bisa dipelak kena kaya gitu. Imen kowe lah. Wih. Nah wis Lah balik maneh kae. Sip. Lah Bincang, wih kebacut bincang. Dunia kecengklak. Si supir mari, di supir orang mangkat. Ya saya. Gue tetap demen gue. Nah, pur kontangi, ustangi kabeh wis. Wong duit akeh dibagi rata. Aneh 2.500.000 yang kok selawenan. Gagian. Wis kok ngadeg. Wis.
Tetep demen gue sing nembang Mas Wawan. Iya kan? Gue tukang syuting gue. Iyalah. Tak kira demenannya Peti. Nyong mikir batin. Imen. Anak sing doyan.